Aku lho tak malam Jumat tak jak gak tau gelem so. Hah? Gak tau gelem bojoku. Lah kok gak duwe bojo goblok? Oh iya ya. Duwe. Duwe. Iki kok kepoke kok. Mas, nek gak enak iku ditambahi masako. Loh, rumangsamu kon sego goreng ya prosamu. Loh, aku winginane iku wis Tambah masako micin lombok uya dikrengseng. Kon ngomong aku, Mas, tak tukokno jamu sampean cek tahan lama. Kon nukono aku jamu jenenge jamu liceng suwe. Loh, iya Mas. Lah iya. Aku dikandani iku lho wong wedok sing nduk ngarep iku. Lah iya. Anu ngene, yuk bojomu iku cek betah. Cek betah, cek iso suwi nduk ranjang. Tukokno jamu nduk gone iku lho nduk gone depot jamu gone pasar tekong. Iya. Jamu apa tukokno gone Cina iku lho. Apa? Apa yuk ngono. Liceng suwi ngono. Terus marang ngono ngene. Anu kowe iku ngomong ngene, liceng suwi gak ono peli kita ngono. Hah? Apa nek jamu beli kita ini? Itu kono jamu apa, So? Kon itu kono jamu apa? Iki lho, Jamu apa? TPRI. Jamu beli kita. Hus. Hei. Pel kita. Lah. Loh, Hali kita. jarene Cinane ngono. Kon iku wis bener tuku jamu liceng suwe. Karepku tuku sing rada ado, aja nang sing kono. Kon mari tuku jamu liceng suwe tak ombe sewengi, aku gak iso cemblas. Hei, nek ngono tukono jamu kentuki. Kentaki kok kentuki. Nah, terus Hah? karo ngono gak sida diombe, Mas. Iso cengcengan. Wis kasih kok tak ombe wong gak cemblas. Loh, jarene yurah iku dikongkon ngene. Engko lek gak iso cengkumen banyu es ngono. Oh iya bener. Kumen banyu es kayak ono nutrisari. Jarene ngono ae. Enak. Apa? Ngene lho. Ngono iku ceke bergairah dikek anget-angetan. Wes, Apa? wes. Wis kaya apa? Lah sampean winginane lali to, Mas. Apa? Lek tak jak nang gone mburi nang gone pawon. Iya. to? Jare kon ngekek anget-angetan. Iya. Marung sama nak tak otot, Cek. Tak delen nang gone apa iku? Pawon. Jare cek anget. Iya. Lah yo, lah tak cekel cek, tak delen nang gone anget-angetan iku ngene. Lali to sampean, Mas? Iku dibakar, Be. Iku gak ndolek anget-angetan, Dik. Piye? Kon manggang sosis. Kon seneng sosisku ndrewer kowe ngono. So, enak sing setengah mateng, so. Pengamatan kakekmu. Enak. Gak mulih-mulihan aku. Loh, mulia, Mas. Aku karo Wanto niat gak mulih bengi iki. Lah terus sampean katen Aku kate nang diskotik. Mas, sing kena rematik sapa? Loh. Goblok. Hah? Yo aku diskotik iki lho. Diskotik ku panganan apa to, Mas? Mungkane meneh ben kono aja kakean ngombe pil cengok. Diskotik iku ya, gone wong sing disko lho. Wes. Ngono, aku katanya disco. Joget-joget ngene lho, joget-joget ngene. Ngene lho. Lho sampean lho saiki wis joget-joget ngene kok. Kan kaya wong kanca-kanca so. Kon gak tak jak kon kok lho ya wimu lho ya. Seneng. Iya. Aku nang diskotik kate joget-joget. Mari ngono aku terus nyewa punel. Purel sing cogo-cogo arek wedok lho. Purel. Yo, iku mang jare yang kemiwanto lho. Purel. Yo, purel. Pak Kasropu, Rak Kasrorel. Purel. Apa Pak Kasrobu? Sik to, Mas. Apa? Kurel iku apa ora kabel sing ngluwel-ngluwel ngono kuwi? Iki nyene sing lanang sing wedok. Goblok. Sing ngruwel-ngruwel ngono kuwi lho, Mas. Purel iku kon mari ketempean uler. Terus mbok kokur iku lho. Ha, iku jenenge gatel. Lho wong aku ora gatel kok, Mas. Aduh, engko ala gatelno titik. Engko lak gatel yo. Iya. Wes, gak usah. Aku tak nang diskotik engko.
Nang So, diskot. Iya, karo nyewa purel. Aku nek gak salah kok nggawa mulih begenggek 5. Lu. Ya, tak gawa mulih nang omah. Begengke iku lak iku sih Mas, ondolan kuwi to? Heh? Ondolan. Alah, gak ngerti. Balon deh. Sing encep-encepan kuwi lho. Rasamu sot kontak apa rasamu? Ya, engko tak gawa nang mulih nang omah. Kon aja turu nang kamar. Aku turun di. Kon turu nang pawon. Loh, aku engko lek diparani nini towok piye, Mas? Lho, gak apa-apa nene tawa engko. Lho, lha apa nene tawa iku lho? Lah lek turu pawon iki wong biyen-biyen jarene ngono kok. Aja turu nduk pawon. Garane anek nini towok. Nene tawa wis tuwek gak kena ditawa wong pisan. Wis tuwek. Bojomu rono gendeng kaya iso. Ya, lah ya. Ya, Sama nek golek ondolan iku ya Mas ya, tak elekno sing ayu. apa? Sing ayu. Rungu kon. Terus marung ngono iku aja 5, Mas. Piro, Dik? Lek iso iku 10 atau 15. Lho. Ora apa-apa, Mas. Loh. Sing ayu ngluwi teko bojomu Loh. ngono. Loh, Gak apa-apa, So. Lho, bojoku wong lanang. Masa aku yo lanang. Iya. Tapi bojoku gak kaya ngono. Iya. Mulih. Ya, mulih kon. Aku boleh. Iya. Sampe ndek dhuwit ta, Mas? Heh? Ndek dhuwit. Lho, iya, ade duit aku ya. Jaluk duit. Sampe njaluk dhuwit. Iya. Gawe nang diskotik, gawe karaoke. Karaoke, So. Karaoke. Lagune apa, Mas? Heh? Lagune apa? Lagune gaspol, di gaspol, 50.000 ya, Mas. Ya. Ngono 50.000 ya. Heh? 50.000 ya. Ate gendeng 50.000 iku. Kopine tok gak oleh 200. Lho. Yo, ngene lho, Mas. So, sakno bojomu lho, So. Mas, ngene lho ya. Aku apa? Mbak, aku nyelek gelas ae kopine nggawa teko omah. Rumah samu camping ya rasamu. Iki nang diskotik, isine aku nek gak iso bayar arek-arek. Kon kaya 50 dan arek cilik ae kon. Utang ngono piye gak oleh to, Heh? Mas? Utang ngono gak oleh. Utange prasamu utange makmu wae utang. Ya utang oleh ngono lho. So. Oleh. Kon dikeki ngono ku. Iya. Aku gitu rokok situk seneni, So. Oh, wong lanang. Ya, Mas. Iki tuku purel oleh. Oh. Aku tuku rokok situk seneni bojomu, So. 4. 6 8, 9, 10. 10 berarti Aja 100. ilang. Oh. Engko iki ngono duit juragan wedok ilang ae potong bayaran iki lho. Aja dirikno. Iki tak gawe nang diskotik ku, ya. Iya, Mas. Tapi iki purele kurang purele. Ya engko tak Heh? ngomong ngene lho, Mbak. Pucuke tok ae kok saloke kok dibayar bojoku. Pucuke tok. Iya. Iki piye iki? Tau nek pucuke tok lah aku lak kemeringet lan yo. Aja ngomong ngono. Regane nek 1 juta ngomong nggonku cilik. Bayar separuh. Kono lek gak ngregani wong lanang mbok kei 500 lho. Lah ya kok lek purele iku gawe rego mamane 2 juta, Mas. Aku gelem. Lah iki dhuwitku sakmene wis to, Mbak. Titik ae pokoke iku. Ngono ae lho wis gak apa-apa. Titik ae piye jare? Maksudmu kok nempel tok ngono ta? Iya, mek ingip-ingip pinggire dalan ngono lho, Mas. Ora sampe lek to. Ya wis gak apa-apa. Engko aku tak event yo. Aku nang diskotik iku minimal 10 juta. Lho, duwe ae. Ora kon. Iya ya, Mas. Ya, Aku mulai ya, Mas. Salim. Abung. Ngono ora. Kon kebangetan kon. Mulane gak apa-apa. Sampeyan gak betah ngomong rapi ambek aku ae. Lho aku cinta. Cinta. Aku cinta. Aku mulai ya, Mas. Mulai. Sepatuku rusuh. Ngene lho wong lanang iku deloken, Bro. So, kebangetan kon so. Aduh. Wong ngusapi sepatu kok ambek mbok idoni apa sih maksud? Tak. Aku entek akeh goblok. Eman so. Pulang. Aku pulang ya. Iya, kamare resi ana. Engko tak nggawa arek wedok 5 nang kono kon ngali nang pawon. Kamare gak ono, Mas iku nggone beranda. Epok-epoke. Apa-apa. Iya. Mbok ngalang-alay apa dah sim aku rek.
Apa? Kon iku kebangetan. Mangato. Mas yo 100 iku derajat laki-laki memang di atas so. Tapi nek awan dhewe apa iku menjunjung tinggi istri. Iku rezekine awan dhewe akeh. Kon gembul aku, kon gak oleh kalah mbek bojomu kaya aku. Aku bukannya kalah mbek bojoku so. Lho kon gak wani kon? Aku bukannya gak wani so. Kok aja gembul aku kon? Aku ki kalah weton so. Apa? Kalah weton. Kalah weton. Lho, kon kudu wani nang mbek aku. Ngopo? Kudu kendel. Kudu kendel. Iya. Aku ket wingi ku asline kudu mateni bojoku ae so. Cocok. Bojo gak nganut. Mosok ben aku kepengin ngono ku so. Yo. Dek, aku kepengin Dek. Ya. Aja buntu jare ngono. Bojomu ngomong ngono. Iya. Ah, munggo apa bojomu nang kene ngono saiki ya. Sok umpama so ya. Yo. Iki kan aku lara ati cerita. Iya. Aku sakit hatiku kan wis dalam so. Iya. Bojoku kathek petuk berhubung aku rukun kaya ngono mang. Munggo nyenani kon kon lapo kok ini to. Kono kene to. Iya. Beres. Toto. Matis. Sopo? Sing kate kober sopo? Sing kate kober sopo? Sopo sing buntu? Wong lanang cemen. Sayang, Kak sayang-sayangan. ino. Iku Kok kakakmu cilik ae kok sayang-sayangan. Toh, ngombe yo jamu liceng suwi. yo. Kon gak usah ngombe jamu liceng suwi. Tau ngombe tak lus-lus 2 jam gak tangi-tangi, malah wek pusing tangi. Loh, berarti aku dan kamu podo lanange. Jamar apa lilin, Buyar apa kawin, ati kadung ambyar. kowe oleh yang lain. Damar apa kunci, Buyar apa baleni, ati kadung ambyar. Kon rabi banci. So. kon kumpulan ambek rasa tambah gak pokro kon. Aku gak masalah gak pokroe. Jare Wanto peno wis mate. Matamu kono. Oh gak sayang, sumpah gak. Toh, kon temen apaan iku mang toh? Iku ono komitine kejojo. Kejojo komiti. Toh, bojomu kok kaya brimob ngono toh? Patrune ya sing ngelayap gak boleh-boleh ku arek enom. Wis gerang padha gak nyebut. Apa? Kono coba ulangi bojoku sing macem-macem lho. Lho, gak ngulang-ulangi. Wong Wanto mbak aku kesenengane mendem pengenane pur loro dek. Lho kon Oh gak. Gopur kon rek. Gopur kon. Melayu. Ora nang apa melayu ngono iku? Gak wani, Bek. Ajar, Bek. Ajar. Oh, Loh, Loh. Loh. Ya iku selingkuhane Wanto. Ya iku. Wis bener iku. Aku roh. Bek, jare Wanto ngene, bojoku wis gak enak, wis njlenyak. Dolek iku mau, ya iku mang gandengane Wanto saiki. Kene iki seksi, kono kisut. Bapak bongko ya bapak ngono. Jan tak tulung tak beteki ilate. Oh iya. Loh, Satpol PP niku lho, Satpol PP.
kliru so. Tak kira tangane iku mangsa. Toh. Bojomu kok ana peloke to. Endi pelok? Kon iku katarak kon. Iki ndase peking. Pelok matamu ngono. Gak pokro kon piye? Gak pokro. Sayang, Sayang-sayangan kon. kamu jangan marah-marah. Aku njaluk duitnya ya. Digawe iku lho kaya rasa mangkan njaluk bojone 200.000. Gawe Sembarangan. Kon njaluk duit. kok dhewe kon. Raimu wis gak belanjani njaluk duit. Pantesan kon nek. Wih, Pantesan kon. Wani ngono lho. Wani kon kacau. Kaloro. kaloro. Kaloro kakekmu. Dar, nang gepok ke pucuke dar. Kok bongkote iki lho. Ndi? Kok asli iki ngene. Bal sedang kon yo. Kene lho pucuk. Oh, cik, ngene berarti. Yo, Oh, berarti ini. Gak oleh ya? gak oleh. Kon iso dadi pringisan. Dinane iki aku bayar mekar, kon mek gak oleh dhuwit, aja mule kon. Bayar mekar. Sampeyan kok jek utang mekar ae. Lah kon gak gablek nyambut gawe. Mekar iku garai kamu melarat sayang. Wis, gak usah kakek pola. Iso gak iso bakon ngamen, bakon begal, bakon jambret, mulai gak itu dhuwit. Mati gak kena tangan. Oleh, ayo. Aku bae iki. Sing kon iku sapa? Balak lepon. Ngene iki. Hah? Lancene. Halo. Wis, Bojoku koyo sepatu. Iya. gak oleh Kon mulih to? mati kok. Ayo, Napa sih? pecah kamu. Wis tawuran kakekmu kuwi. Kok lak mulih kok lho? Aku coba tahu. Gak. Ayo, Lah apa? cari mau tahu. Kon kaya penjaga gawang kon belian. Walah dar. Kon ben ngipi apa to? Hah? Ngipi apa kon kok ora udo ngono iku? Apa kon nangis iki? Hah? Karo dhewe sesuk kelakuane bojoku so. Lah kon gak iso dadi wong lanang. Bojoku nek gak ayu sak petung keturun gak ngarah aku kok ngene so. Wong wedok iku kudu nganut karo wong lanang. Kudu yo. Ya iya. Tapi bojomu kok nurut awakmu lho kon yo elek kok. Lho. Sembarang kono carane to. Carane apa? Lho ya apa kon iku? Nggawa kloso didukno. Ngono. Maksudnya apa iku? Lho atik gak gelem apa iki gak gelem nelongso didokono. Lho, didokono. Tembang bau ana dukun ape? Enten ah. Aku tak gelek dukun. So, Apa? sumpah ana ge dukun. Lho ya iya, anane bojoku koyo ngono nganut tak apa-apano gelem prasamu aku lomboan ta. Lho, berarti kok ndek Lho cekelan. ana cekelane. Wah, sasa. Lah, Endi cekelane, so? kok gak modale duduk liceng suwe tok goblok. Apa? Ono lho. Walah iki. Heeh. Iki. Heeh. Gelap lho Kon ngawur kon niku. Apa? Lho, iki jenenge gelang tondong rewuk ya iki. Masa sa? Lho iya, Wah, bojo iso. iki gelang tondong rewuk. Wong wedok kena iki tek sek klepek. Makane bojomu nurut. Nurut. Iki mang gelang tondong bar apa? Rewuk. Gelang tondong rewu. Iya. Lho. Ana tak selange so. Tak selange. Kon selang tok? Iya. Gak mandi. Ana jopone. Ana jopone. Ana. Jopone apa so? Lho. Wis gak peduli tak lakoni so. Cekelen. Tekel. Jopone ngene. Jopone. Tung keripik. Ahai, tulang bawang. Bojoku ngelirik langsung matang-matang. Jopone iki. Iya. Jopone piye? Tung keripik. Aha. Tulang bawang. Bojoku ngelirik langsung matang-matang.
Ya. Gatik ndangak. Lho iya, mari ngono baru nek mari mbok wacana iku langsung gaspol ndangak. Digaspol ndangak. Gaspol ndangak. Digaspol ndangak. Plek nurut bojo nganut. Sumpah Bisa dicoba. aku tak coba iso. Ya, Gak kesuwen. Tak galeki bojoku. wong lanang sing jantan. Pokoke Ya, Ya, tak galeki aja bojoku. lali lho. Apa? Atik lali kon kok gak dadi. Ya. Ya. Ayo. Ayo tak galeki bojoku so. Aku pegel aku. Kandhani kok. Wis ayo. Masih mlaku ya alon-alon, gak ngerti aku nang mburi ku dinyang wong. Ya sementara ya ditunda dhisik lho Mi. Lu wong aku dinyang wong 20. Lho ya kekno. Kekno. 20 dibayar 20.000. Gak apa-apa. Bener tak kena, mulai aku nyenyek tun goblok ngono kuwi. Aku iki sumpek lho Mi. Aku iki sumpek. Mangkano raimu ngumpul. Ra iku ngompol piye? Sumpek lapo? Kandhani bojoku iku lho kurang ajar Mi. Bojomu. Iya. Loh, mek aku ya amit-amit jabang banci lanang wedok. Lah kok enak to jabang banci lan banci? Heh, Kok enak jabang banci? jabang bayi. Bojoku iku kurang ajar Mi. Kurang ajar ya Kurang apa? sabar ya apa? Sih, njaluk dhuwit gawe budal ngondol tak kei. Lho, Kon iku wong wedok keplek 7 turunan 8 tanjakan. Kok ana bojo kate budal ngondol mbok kei dhuwit ku mek gak wong wedok congok. aku cinta ya ambek Roso. Dibathok cintane ta. Ya ngekei dhuwit kon ta rasa. Ya gak ngekei, tapi kan seorang istri itu harus patuh dengan perintah suami gitu loh. Ketara kon iku gringgingen. Seje ambek weku gak tau gringgingen. Ora mek prasaku. Apa? Prasaku aku ya ora tau gringgingen kok. Gak gringgingen gabaken wekmu. Nek gak entuk rasa ngono yo. Mek aku amit-amit Lah aku cinta ya. badoken ku cinta. Aku cinta karo Roso, masih Roso budal ngondol, masih Roso ngene ngono aku ya wis meneng ae. Pokoke aja sampe aku dipegat ngono. Entekno dhuwitmu, entekno bandamu kon, terus dilungkas kokut kon. Kok ono ajine, tiru aku. Ya jelas gak iso to Mi aku kok tiru sampean, wong sampean banci aku wedok. Bagi matamu ngono. Sik. Aku kecil iku nang YouTube wis diwedokno. Lho lah nang YouTube sampean diwedokno. Lah asline kan ya sampean niku lanang. Loh, ayu rupamu tapi bento kon iku. Keplek. Mek aku ya cara kasare banci apa lanang bojoku nurut tak kongkon apa nurut. Lho. Lah terus camre nurut iku piye? Sowoken. Lho, drono wong awakku gak panas kok disuwuk. Sing disowo iku bojomu lha apa kon niku? Awakku lho gak panas. Lho, ada. Bojomu ku sowokno nang wong tuwa ingat. Mbah Gina, iku wingenane cakut mati. Umure iku lek gak salah iku 104. Wong tuwek to? Dudu wong tuwa ngono, ingat. Wong pinter. Taidone sombeng kon kok. Wong pinter iku nduk kene ku ya anake mek dosen. Terus marung ngono ki nek ra salah ki ngulangi ning kono Lamongan Kota kono. Ning gone kampus. Apa ya kampuse iku ya? Aduh, kok gak tau ndelok TikTok? Aku HP ra tau dicekeli kok mbek Roso. Waduh, congok kon bukaan scroll. Di kandhane aku iki ra tau dicekeli HP kok dikon nyekrol iku lho. Wis takono sing pinter, paranormal. Lho, aku goblok kok. Aku normal, aku wedok asli kok gak normal yo. Ayo mengkono kok tak pancal geger. Masuk tambah suwe tambah greget to arek iki. Paranormal
wong pinter, wong tuwa. Dukun. Aku iki lho gorong meteng mi. Gorong meteng kok kongon golek dukun iki lho. Heh. Dukun bayi ku ndok kene iki ya ora enak ndak. Ayo Pak, nyilih sandale tak tapuk cangkeme arek iki. Dukun iku sing wong iso nyowo iku lho, nyowo supaya kekarepane awake dhewe. Lah aku karep apa? Lho. Kolak ambek rasa disia-sia. Yo aku kalah intine kon ambek rasa. Terus? Nek wis nang dukun, rasa sing kalah ambek kon kaya bojoku Wanto iku lho. Pantoy. Lho, Wanto ku tak dukunno. Lho, ya mesti ae Wanto gak masih gak usah kok dokono mesti kalah wong gedhe awakmu timane Wanto. Kon niku ngeyel. Wis aja pakaian cangkem, saiki kon tak dudukno dukunku paranormal. Wong sekti Mandraguna Ki Taji Sukoco ngadekan. Golek Iku dukunku. golek dukun. Dukun. Sing- Kok njaluk suwuk, njaluk jimat supaya bojomu ku nurut. Ono ya celun lho, celun. Sik tak celono. Sing Lipunan mi, lipunan. lha lha apa nek ditelepon wong iku krasa tak gebrak bumi ping 3. Hiat. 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 Loh. Bang. Wow. Waduh, Bang. Ketepaan sampean teko. Iki siji gawe loro gawe, Mbak. Seto mi. Iki dukun paranormal apa Kiai Mukti? Paranormal. Waduh. Aja ngono. Kiai Mukti sing ndok gone iku lho. Iki coba. Bang. Hai was saya, Pak. Apa ini? Dukune iki internasional. Ngomong Inggris, ngomong Cina ya iso. Bu Hazimun Hai. Wah, coba, kan namanya sak kepel. Lho ngene iki sak kepel. Njaluk tulung. Iki gak kira gelem Aku gak ngerti bahasane ya sampean ae. ngomong Jawa, ngomong Jawa. Ngomong ya. Ngomong Jawa. Kaya dukun dompol jarine. Yuk, Jarene kok dukun dompol, dukun cabul piye to? Kak, iku saking ibu-ibu ae pekson mek gak gelem nambani. Iku ciri khasnya brengose dicicik ngene. Ayo. Mbak dukun. Oh, Mbak, ada apa? iki lo kate curhat. Mbak dukun. Iya. Iku ora tegal sing ngene. Ada Mbak dukun. Iya. Sedang ngobati Wasannya. dukun tak guna-guna katut yo. Titenane kanca apa sing ngomong? Tak guna-guna. Ada Mbak dukun sedang ngobati pasiennya. Aki gak minum. Terusane piye mi? Konon Katanya. salah. Piye? Kon Apa? Oh ya, kondom kondom katanya manggon di jempolan. pit kawat kamit. Mbak Mbak dukun dukun. kaya demit. Mit cemit batukon baca apa? Baca mantra Baca mantra dengan segelas air. dengan segelas air langsung Disembur.
jambu asin. Bapak bencol. Ada Pak Dukun sedang ngobati wajahnya. Konon katanya Saya kaiti guna. Mekamat kami Pak Dukun baca sastra. dikasih gelas air putih lalu Mbak Dukun Disebut. Apa? Metu irung. Kacau. Tolong. Sing. Ini langsung ini tak uluki. Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air. Dengan segelas air. Ayo kata bapak aku. Ayo kata bapak. ngene lho Mbah Ya, ada apa? aku iki disia-siakan bojoku Siapa? rasa Siapa dia sia? Sia siapa? aku Mbah Apamu? iya Digepui. iya Syukur. kok dijaluki tolong kok nyokor-nyokorno Loh, awakmu digepui karo bojomu. Digepui. Lah iya. ayo Gak. Jangan gepuk. aku gak ana iku pit komat kapit Pit komat capit. Mbak Dukun butute nyepit. Kacau. Ini pakai dongo. dongane apa Mbah Jimat dhisik. jimat Ya. lha wong en Wah. Wah, tuh. Supaka iku, supaka. Oh, dudu. Entring. Mbah. Iki lho aku iki tanpa jekek. Iku lho teko nang tanganku dhewe. Ya. Jekek. Ya. Digele kene. Ya. Seketi. Tanpa jekek teko nang tanganku. berarti iso mlaku dhewe ya Mbah Iso. Ana ya. ya Ya. Ayo jekek. Loh. Iki ngono ilate ulanaga. oh ilate ulo naga Iya. ilate ulo naga sakmono gedene Lho iki sakne gedene. terus Nah, iki tak kei donga. donga Heeh. Karena didongani barang. Ya iya, tak kei doane. Dongane didongani barang. Ya yuk. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang tut. Bang tut. Ayat kolang-kaling. Ayat kolang-kaling. Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut dianggap maling. dianggap maling. Ya. Tirono. Leh. Bener omonge wong iku mah kok. Apa? Iki dukun cabul Kak. rasane gak genah. Kaitan ngono. Lah. Halo. Ya wis ya. Wes. Ha. Piye, Bang? Entok utete sego. Yo, lho ya. Piye? Batok. Met kok lho. Sampeyan aja gupuin lho. Bang tut. Bang tut. Ayat kolang-kaling. Ayat kolang-kaling. Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut dianggap maling. dianggap maling. Ya. Wes Bisa. akeh mandine. Bisa. Wes ya. Ya, Mbak. Mbak tak boleh, aku tak transfer, Mbak. Ya, piro? 1,5 juta. 1 juta. Iya, Mbak. Ya wis.
Tak boleh. Siap. Kowe tak boleh. Yo yo. Lah nih. Halo. Kowe tak dongano. Padang lakune gambar kubure. Opo ta? Siap. Wis. Aku ya entuk piandel teko Mbak Taji. Ngono ya? Iya. Iki kok dene lek ra mandi kaplok noroso mosok gara gak mandi. Oh, gak mungkin Taji gak mandi. Yo. Ana step ini disewuk Taji mati. Oh, step. Cum, cum. Ayo wedang. Apa, Mas? Cokok iki. Bang tut iku mau. Hah? Bang tut. Bang Pak oh. Bang tut. Nyambut gawe mari teko diskotik pura kepegelen aku. Oh, sampean pegel ta, Mas? Krono mari iki aku. Tak dikeroki, Mas. Ya. Dipijeti. Ya. Yo ala Mas, Mas. Cocok lain. Kok dukun. Ah, ya. Keprono raine. Lali aku. Bang tut. Bang tut. Kok dikon ngono kok tut-tut wis e. Lho, iki mang jarene mamiku ngene. Wis gak